Di sini arep muat, Lur. Andalane kita ini. Ngapa tuh Mbak kok digeduk-geduk nih, Mas? Pakai kulik. Oh, alah, gawe garan iki ya. Kulik. Nunggu mobil iki, Lur. Oh, tambah muka air. Tambah muka kayu gitu. Apa ya? Ora apa-apa wis gaweane ngono kuwi trae. Garik sing gawe ini. Wah. Enggak kuat, Dek. Kita hari ini mau mat, Lur. Pagi buatnya, Lur. Nah, udah dem-dem, Lur. Servis dong. Apa wih? Ngisi mobil dulu, Lur. Ya, Mah. Senior ya. Yo. Hah? Gendang loh, dinteni mobil barang kayak. Kentolik gede malah anak daya. Nyeni kabeh piye. Wedine sak lengen lho ya. Gegeden lah. Ngakep-akepen iki. Masa suwi ramuk. Padha ndak aku kan lho, Pak. Iya maksudnya sak ene iki sing pas. Ini sok kenceng tenan kerjaan. Wis kok ditebak wis. Alah, kowe iki nek roh rombak rodok ketok titik ngiling. Ngetir pisan to? Heeh. Nanti balik iki. Sono anjak munggah sono. Yo, sik.
Oh, wes hampir penuh bosku. Oh. Loro ya. Yuk. Wes. Lagi nyusun bos, posisi bos dari atas nih. Dorong
Ah. Buri, buri. Nyusun bosku. Traktor udah datang. Tas bos. Motor. Motor yang. Pemandangan ini tak syuting lah gue. Pemandangan bos. Di pemandangan. Kita boleh. Ini dek, gocek dek, tak atasan dek. Kabeh iki. Urung dipecok itu. Wes yang. Urung yo. Pecok ya. Coy, urung dipecok ya. Tetap cari sih. Iya, pecok ana. Mangan masal iki. Anyang deh. Lanjut pari. Mangan bersama. Iki kelompok iki, kelompok. Nanti lah nutup deh. Semua kita kuat dan segala. Nyusun bos. Proses penyusunan. Tak beri, tak beri. Terus dah. Kian. Beri.
dina iki bos. Alhamdulillah wis rampung bos.